cabang Solemat Secaki nanda wadona Nakadewa prajurit notaba ngarsa geguru marang janmu kang Majika sinambung lathi genep catur wonten pundi? Bebasane tebih kang dinawi caket sampun caket dipun raketaken. Glising kang munggel wicara palenggahan wonten pertapan Yapanderi. Sinten ingkang wonten mriku? Panjenengane Dewi Waito. Yen kacandra remaning andan-andan alise nanggal kaping sepisan irungi rungit-rungit lambene gula stemlik gulane ngelong gadung susune semangga waru ora kaya susune bojone sing nyepeker katon geder-geder yen kasawang menter-menter rupane mbangke kane nawang kemit bokonge nongkos tugel drijine mocok tanjung ngadhep satunggaling putra ingkang kekasih sinten keng Kakang Adi Dasanama eka marang sawiji adiluwih dasa 10 nama menyang kekasih ingkang sinambat Raden Kudawijaya Raden Kudawijaya Raden Kudawijaya bocah bagus tanpa cacat mari kula kunjem dhateng Bathara ngapengeraken sabda palon dalah Janus walgita kusumane Dewi Waito mangko tolong mangko nggih anakku lanang Kudawijaya anakku nggih bocah bagus maju kene nggih kula ora lewat puja pangestunipun ibu Tampanana sang tanggen kula nampi Kanjeng Ibu kula pundi wonten ing mustaka lemeber daging kayuanan sungkem pangabekti katur ya tak trima kanthi bungaing ati kula njagong kang kepenak kawula ora to mengko Kyai sabda pak kula wonten dawuh Gusti Ayu namung sungkem kula katur sandhaping pepodo ya tak trima kanthi bungaing manah sumrambah menyang jeneng Surapaman Paman Canus dalem ju ora liwat puja pangestuning ingsun wae Tampanana kula tampi tangan kalih kula pundi wonten koplok dados cahya nur cahya mong sembah blekethek widara laut pait-pait kula tak tampa Canus nggih kae mono ngaturaken sembah karo Gustine kok jibrok bae aku isin Mas
Aku angger ketemu karo piyayi-piyayi ku aku rada minder isin. Oh, lah kowe kok nang omah ya rewel nang kene ya angel. Nang omah ya gawe rayahan Rastari tok kethak kowe. Mulane tak gawa cak celeke ding angel-angel udan-udan palu-palu tak gomene iku mergo nang omah men aja rusuhi kancane ra. Nang kene matur kau wegah kowe. Angga kalih ngaturaken sungguhing pangabekti Nyai kula nun. Bojomu aku nembe ketemu apa kowe rabi maneh. Lah keprasaku nggih ngoten. Apa wis ditingkah dereng? Ya. Aja kaya ngono sing arane gandeng wanaja kudu diresmekake. Resmi niku tak nganggone giaya. Wong nyong wingi nyawa sepur ngulon kuwi metune rong kandi kuwi yo. Nggo slametan ora cukup ra. Mengko apan nyawah ki engko panen ju. Mengko nyong tak ulem-ulem ngaturi karo wong kene karo kanca-kanca bola bakal sing melas tak tingahe resmaken karo pengulu. Bagus yen kaya ngono mengko tak uruni temenanan. Sampeyan ape ninggah aku, Mas? Iya ra. Men aja dipoyoke karo tangga teparu. Jare kok kumpul kebu aku tak isin. Bali marang anakku lan angger kuda Wijaya anakku. Kawula nun. Jajal sliramu maju ana kene kok tak sawang. Kaya radat saben maju merengut mundur merengut. Mikir apa ngger kuda Wijaya anakku. Apa sliramu njaluk sandangan sing mewah ben kaya kanca-kancane? Mboten Kanjeng Ibu. Lah njaluk apa? Umpami kula matur Ibu mboten duka dalah kula. Ora jengkel wong karo putrane kok jengkel ning apa? Kula menika sampun lingsem sanget anggen kula nangga wonten tepes piring tangga-tangga Kanjeng Ibu. Isine ngopo? Kula trasika lare jadah mboten wonten tiyang sepuhipun. Mangwas katon perboto tumingal. Kang pemingan. Jatah kuwi sapa? Sing sanjang niku tiyang kathah Kanjeng Ibu. Pramila yen kula mampun lingsem Kanjeng Ibu Wedarena. Tiyang sepuh kula niku asmane sinten? Menawi tasih sugeng kula badhe ngabekti, menawi sampun seda kula badhe nyekar kuburanipun. Kene ngger aja salah tinemu. Yen sliramu arep takon wong atuwamu kudu wong bandrak-bandrakan temenan. Wong tuamu kuwi wong agung tinatara temenanan. Ramamu nata agung ing Majapahit Sang Prabu Brawijaya ngger kula. Dados kula niku putraning Ratu Kanjeng Ibu. Yen kurang cetha mono takono karo Opel bae Canus mono takono. Paman, ki maju mene aku tak takon karo kowe sing cetha. Lah takene apa, Den? Apa bener aku putrane wong Majapahit kang sejati? Oh, leres, Den, leres. Minangka kalih dasa taun kepungkur menika kula ngawula dumateng ramane sampean. Oh, ramane sampean ku wong bloboh ora kaya mbakane sampean. Kon ngomong dah kok nyindir ora nyindir ngomong. Angger njaluk utang, Den kula utangi codol keras. Masalah nyaur tak bebas. Nyaur tak galem ya gelem. Tipar ya gelem. Dadi aku putrane bener wong Majapahit. Nah, sejarah tiyang sepuh panjenengan niku ngeten.
tiyang Majapahit niku kang jejuluk Dewi Kencana Wungu menika dilamar kalih tiyang Blumbungan. Blambangan ya Blambangan. Sing jenenge Raja Adipati Menak Jingga ya Urubisma. Lah, sangka tiyang Majapahit niku mboten demen terusan ngutus ramane sampean. Sing jeneng iki nom arane Damar Wulan utawa Damar Sasongko. Kaya mangkono. Lah wong sing ngrembut gilising crita Den Raja Blambangan sing jeneng Menak Jingga ketemu karo ramane sampean. Duas ngono duwe aji-aji gada wesi kuning. Sing lorone pedang pilah. Ramane sampean ke taman gada wesi kuning gletak bat mati. Mati paman. Mati. Sapa wonge sing ketanjak jaman gada wis kuning najan sak kembang suruh basane mati Dek. Labisane ana aku kepriye paman? Lah ki sing lenjeh ki. Kok lenjeh-lenjeh kepriye? Lah sampean marani karo layone Damar Wulan. Sampean tak gatel. Ngomong sing cetha paman. Lah ngomong-ngomong raman sampean mati. Lah bisane urip sing nulungi niki. Sing nulungi niki Dikebut tempal tape ping 3. But. urip. Nah. Tapi njaluk didhaup. Njaluk didhaup. Ning ramane sampean njaluk undangan. Nyong gelem ngawin to dhaup yen aku juputno gaman gada wisi kuning karo pedang wilah. Kocape dicolok karo bojone wong e durhaka ki karo bojone. Ki cara saiki wis sinden. Dadi bojone ora siji. Ndelok sinden sapa sing bojone siji? Nono. Harsih 4. Rahayu 3 sing ora ditung 7 mbuh mrono isih akeh. Daryunah 4, Tembel 5, Dewi 1. Lah ki Dewi sing isih asli. Angger sida karo nyong ping pindho mengko. Lah barang kembul dheweke ndarbeni. Nah. Terusan lair ponang Jabang. Wailah panjenengan niku Det. Mula panjenengan niku titis waris nata agung ing Majapahit. Mangas katon prabata tumingal. Katon tumingal. Dados kawula titis nata agung Majapahit Kanjeng Ibu. Kaya mangkono. Mula siramu ya titis sing ratu kula Kudawijaya. Menawi sampun terang traca dawuh Kanjeng Ibu dalah Sicanus. Kepara kula nyuwun idi pangestu kula badhe bidhal wonten Majapahit. Arep apa? Badhe ngabekti tiyang sepuh kula Ibu. Ya. Aja temenan sing jenenge Majapahit kuwi mlebu ngalas metu ngalas. Mengko yen ana apa-apa aku sing mundhak kelangan. Mboten. Bebasane palangi kula mlempat. Kula dadung tetep kula medhot Kanjeng Ibu. Ya silaramu ngati-ati upaya ngger. Ning aja lali nyebut karo Kang Maha Kuwasa kula Kudawijaya. Amit madal pasilan Kanjeng Ibu. Hati-hati nggerku.
Tanduk tanduk tomok mang Mahendra kang dina setindak mangu sejangkan oleh Raden Kudewijaya kadheraken Panakawan Canus paman dalem Den kaya-kaya terang traca dawuh Kanjeng Ibu dening Sun putra ratu kang sejati paman nggih Den yen jenengan badhe nglari tiyang sepuh niku mboten kliru nata agung ing Majapahit ning cara kula niku tiyang sepuh niku mboten patiya penting ngoten. Ora penting. Ora pentinge nang apa? Ora tau ngirim. Wong sing ngirim kowe sing enom ngirim wong tuwa. Lah sing wonten ora wonten ya. Jane wong tuwa sing ana ngirim, ana wong tuwa kok wis tuwa bejar galang speaker napa. Tuku gabah kintalan. Wong tuwa apa anake kurangan kok duwite kok nukoni gabah kintalan ana sawasinde yo gagian tubruk kowe maido karo bapak kamu paman iya bapakku ta wonge ta ora tapi ana taruh dituku ana apa dituku wong kene sing salah ora penting karo wong tuamu kuwi penting biasa kula ngopeni gabah biasa panen mboten ngopeni nang gili yo sing mawur-mawur niku ora paman sing jenenge Kraton Majapahit endi papane oh nek sampean takon Majapahit niku tebih sanget ya bebasane mlebet alas medal alas gung liwang liwung mula yen wong ora slamet tetep bakal sirna mergolayu kaya mangkono tapi senajan to mlebu ngalas metu ngalas ingsun bakal tak labuhi ning ora tak labuhi ora bakal ketemu karo Kanjeng Rama bener Dek kaya ngapa pasuryane Kanjeng Rama ngingsor galeng dur galeng kalih jenengan ya kajeke mboten kathah yen kalih kula niku pas apane niku ngundang kula niku om mane bapak cilik ora bapak cilik kok raine rusak kok ngono kok bagus maune kuwi oh sampean weruh raine nyong ora iso nyong obong boto jalarane warang boto ditutup genine ngebos lha kuwi ngepros karo raine nyong maune gel moto tok-tok nyong barang ana srengenge katon motone katon jumure katon jangkeme maune moto tok melek-melek umpamane Kanjeng Rama ora tak lari kok gelo temen paman wong urip pengelan bebrayan ora menyembah karo wong tuwa mulane ayo paman abot dina ya ngapa tetep bakal tak sungkem bektine nggih Dek monggo umpame panjenengan kok pelebet wana medal wana kok ajrih pun niate niku niat leres mawon kaya mangkono kocapokan semanten mboten weruh sangkaning geger Raden Kudewijaya jengkar saking pertapan Yapan Leri pelebet wana medal wana kapranggul sipating yaksa maju
sekarang wang-wang kang pinulung kembang Wijaya kembang Wijaya kasuma mangan raras renaning griya ana sawijining tengah ngalas sawijining sinatria bagus. Satria bagus. Arep tumuju menyang endi sliramu Ngomong ingsun kaya-kaya sing ngelih-ngelih. Aku durung mangan nyore. Kowe tak pangan. Kae mburi tak bagenane aku sepet-sepet po tak leg kae. Apa kowe doyan karo nyok? Wah, la wong mangan ku apa akale ra. Dalu bindingen rada memes ngoduntal. Godhong poong apa dalu bi. Dapure ku apa nyong kuwi katon bangsane klubanan apa? Ora ngger kumbah kayane rada memes dipangan rada empuk mantu. Kumbah ki kulah apa aku? Lah wong-wong sabane pinggir kali ya ambune langu ledeng ambu cacing ambune latrak. Satria bagus Ponong maran namamu sapa jemati tanparan. layan tambu marang ingsun luwih becik sira ngaku sapa raja raksasa. Woi. Takon tulung mangsuli balas tinakonan iki sing jenenge Raja Solembar. Raja Solembar saka negara Tilam Bawang namaku. Raja Solembar namaku. Ya, Kae mburi wah kala sengara. Ya ampun. Lah semono gedene kok arane kala sengara. Sampean Rolembar. Solembar. Sampan mangane Bangsane manungsa. mangan wong kok apa lek ora jeleh ndelok wong. Alah malah enak wong bagus empuk Daginge manis getih, renyah balungi. Sampeyan arep mangan nyong gelem. Walah, sungkan temen wong botak lerek koyo rasane getir teman. Ya ngepi mangan sego goreng ya kemranyasan. Ayo. Yo aja kaya kuwi arane wong-wong mangan aja milih. Apa ngarep pangan, mburi pangan kaya kuwi. Namamu sapa? Raden Kudawijaya namaku. Kudawijaya. Kae buri. Janus. Opel. Riyanto. Ala Riyanto beli metu. Nasi rendengan ya metu kapan ketiga ya garing. Selera marep jumangkah menyang endi nggir bocah bagus. Ora ana maning sing tak tuju namung kraton Majapahit. Ingsun bakal ngabekti ngersane Kanjeng Sinuwun Prabu Brawijaya. Aja gumampang sliramu ngendika. Majapahit lagi geger. Majapahit lagi rame mula sadurunge slira mundur santara. Besok ora saiki apa dini. Geger perkara apa obong-obongan apa demo? Prakarane wong Majapahit tak pangani ayakane. Yo. Nyombongan wong Bemo ya. Demo mana ora bemo. yo ngertine bemo. Minggat cahap kowe Gus. Besok ora saiki apa dini. Yen sliramu ora gelem minggat. Luwih dadi mangsaku kowe Kudawijaya. Yen wani panganan aja turahno getih satetes sulung kesalombon. Yen sliramu njaluk mati bekas mati sirna Marbayu.
perang tanding ora ana isine mung rasa kebo tok awo. Sing arane candak sikil yo nendang, candak tangan nyiput. Candak dengkul yo dengkul. Idih apa pingantem iku angel. Man, kowe kuwi sing bener man sing beres. Kowe tanding sing bener kaya pendaramu kaya aku seneng. Sing ngantem genah, sing diantem yo genah. Kok semprawut ora genah. Apa dengir aku, dengi kaya piye ora. Sing penting ra kowe ora nerusake laku nyong pelaku men lurus kowe. Kemene man, bukan tanding karo aku njaluk sing rada mat-matan. Ngomong tanding kok ana mat-matane ana apa? Ya. Kae kaya pendaramu kae tandinge kepenak sing ganteng genah, sing ngantem ya genah. Aku pinter kaya kuwi pinter. Wong aku ki bakolete aja didoli dom menang. Njaluk apa kowe? Tak doli. Menan alus tak ladeni, kasar tak ladeni. Wiwite man, dadi juar kok. Sing arane wong-wong kuwi apa pinjaluke. Dadi kowe njaluk alus yo tak layani alus, kasar yo kasar kaya. Arane men marem yo. Lagi kaya ngene man, tak latih men kaya-kaya wong kepenak oleh ngantem lan diantem. Maju dues dipatake dues set. Ya, set tompo jeng. Ya, kira penak. Ya tak buang-buangan kena kali kena. Wong aku jane yo sing apik-apikan bae nang kene isor. Sedop kaya. Ora penak, ora kok kepenak. Nah, bener. Wong apa pinandure ya, Man? Iya. Wong aran nandur ora apane ora tukul ra. Kok timbang kolono geburake bae. Pompong banyune buak kaya kae lah, banyu seblumbang mutah kabeh kaya kae. Ren, dandange. Puturahan wingi rasane kok rada kecut. Iya pancen. Wis turahane kowe ngoyok-oyok nyong sumpel balung kowe. Ora wani man. Menan ora wani. Karo pendorane nyong ora wani. Ya tak ujuli apa ora wani yo. Karena balung sarda wayu. Wong ganggu gawe yo.
Lah gunung mangan kok kecat-kecut. Ngomong kuwi ra wong nganggo ana wong wagehe wong mangan kuwi ra sing barang sing enak-enak langsung barang wayu-wayu. Tapi kok diomong itu malah tambah tanduk. Den, onong maran paman. Aja semelang, Den. Tiang-tiang niku tujuane namung mantep setunggal. Nek badhe pinanggih kalawan bapa kang sejati dipun trasaken. Kaya mangkono. Ora-orane yen ora ketemu karo bapa kang sejati. Sukti bayawaku paman. Nah, tak urusi. Tak imbangi kula. Kaya mangkono. Raja Slembar Sirna Margalayu. Mlayu pripun? Kaya-kaya ora pasah. Raja Barditawa Raja Slembar Sekti Mandraguna. Kok nganggo gaman cacak ngagem pusaka ngoten ta. Tibane pusaka panempen mlayu deh ngoten. Kaya mangkono. Wong durung dipateni ya lumrah. Umpamane tak perjaya nganggo pusaka ora mempan padha mlayu. Mlayu. Gamane Jukutna paman. Lah niku wonten mriku, Den. Nah, Slembar. Nggih, kowe Udawijaya. Aja sliramu semelang. Yen sliramu arep muntal marang jiwaragaku, mulai becik sliramu tampanono. Pusaka ora lebur tumpur tangguh hati sliramu.
Ayo. Ngarep karo mburi Kuda Wijaya. Para lebur tumur tanpa dadi. Saksena saksena kang kinayung kang pinulung Melayu paman melayu. Bisane belajar Den. Ora pasasipating gegaman. Malagamanku dimamah dening Solembar paman. Duh yo lei. Apa maning gamane nyong sing wingi nembe pokah tak dandani anyar. Solembar aring gaman iku mangan kaya wiyaga mangan rengginang. Kriyak-kriyak. Mulane yen tak darung-darungake mundhak aku lebur tanpa dadi. Nganggo cara apa paman ben Solembar bisa tekaning pati. Nah, wit mau bapak karo katon ya endi. Bene bapak sing ngurusi seng riyen. Pak, apa nang? Kimini. Ana apa? Sambatan gotong glugu. Ora sanggup, Pak. Slametan, Pak, slametan. Nah, yen slametan aku teko. Rika wong tuwa kok hidepe kok slametan mangan mae. Ana apa nang? Iki dipanggil karo bendoro ngene jago ki ngarep. Penting kok wong tuwa kok nggo sumukan kok nang mburi kok mangan rames kok dapdep. Wong tuwa ndene jare ndono kok mangane batis piring karo piring. Yo sing mane untune pepek be ora akeh kok riko sing ngene ndono kok leg-leg ora mamah. Temungkul kondak telu. Lah kowe biasane ora nang kene aku nang kene kowe per. Nyong nang ngono jebrik kok saka nang kene jibrok apa. Terus sing ora cebrik. Jebule ngerti kaya kenyong. Nang ini terus ta. Lah nyong ora ngerti ora apa pan tata buyong tak tinggal turu ngono ora. Jebule rame sing nang kene. Aduh. Renes nyawang sinden ayu-ayu. Ora biaya kok hanya mau mejilo. Aku kelayan.
Pancen wong blaure kowe batir wis tangi ditangi kok nyekuti. Jarene nyong ki wong isih peteng wis boleh peteng-peteng nang isor ngamben. Wonten dawuh pangandika ngeran. Manggene Kiai sliramu aja kadukati bela lan penampa. Atas sing ingsun budal saka Yapan Leri. Aku mlebu ngalas metu ngalas. Ora ngira babar pisan aku kapranggul sipating yaksa. Yaksa mau sing arane Raja Solembar ora pasah sipating gegaman. Malah gamanku dimamah kriyak-kriyak kaya mangkono Kyai Sabda Palon. Lajeng panjenenganiku pelajar ngeran. Ora mlayu maning Kiai. Bisane Solembar tekaning pati nganggo jalan kaya ngopo? Jare opel kok nimbali kowe ki apa? Kowe duwe kelebihan kadegdayan utawa duwe keluwihan ngelmu kanuragan. Bener, Den petekake bae bapak kaya petekake. Apa maning kok aku kongang lho wong pendaramu sing degdaya be kalah karo Solembar apa maning aku arep nglalake karo wong tuwa ya. Iya. Arep nglalake karo wong tuwa. Ya ora Pak, arene wong tuwa kuwi kan uwur, sembur kaya kuwi ra. Arane kan mending-mendingane. Sesuk karo wong enom Pak, wong enom kuwi kadang-kadang ya pinter tapi wong enom sesuk karo wong tuwa kaya riko kuwi ra. Tapi ya ana wong tuwa ampas ngragas ya pirang-pirang tapi riko tah ora. Riko tak paribasaken wong tuwa aos. Aose kuwi pinter mono-mono arane apa bae kuwi kecangkol karo riko. Apa maning sipate daya ngelmu kanuragan kuwi wis turahane riko kaya kuwi ra. Kowe iku aja ndakwa karo wong tuwa senajan aku tuwa, aku wong bodho lengalengu, ngerti pel? Kaya sak bodho-bodhone riko ya si bodho nyong Pak. Menapa panjenengan sampun maringi purba dumateng kula ngiran? Kaya mangkono. Patine Raja Solembar dening tanganmu Kiai. Ora karo-karuan. Yen kaya-kaya sliramu ora mangkat kaya-kaya aku kok mati ning palagan kene. Mundur Napoleon keneng Surolawan. Melu karo nyong pel. Nyong melu karo Riko kaya areng warung wedang kaya arep mampir dian. Aja kaya kowe. Mengko karep ndelok mampir nang endi tak lakoni. Aku najan tuwa duwit akeh. Iya temenan Pak. Nyong melu karo Riko gelem tapi apa ana warung wedang mampir. Iya nang jaluke ngendi kowe? Tak ampirake. Apa nang kelapangan tarukan tak ampirake. Ya kurang beres isih padang areng warunge tuker nyong pintu sekuang wetane lah kaya gelem kowe kok aja ngawur ngomongi lagi kaya kowe malah mandar ngomongi ngamprul ora karo-karuan nyatane nyong ora demen karo nyong demen karo anak jolar. Demen lawu itu. Ning ngono ora kros ora metu bobrol. Ora ngerti ketemu lho. Untung sing dikaya kuwi kok dudu kasno bejo. Iya. Kasno ya goang-goang tenan yo. Raja Solembar. Sapa sing maju ing palagan?
Aja takon dosa sliramu. Apa ki ana wong ireng? Sabda Palon. Naya genggong. Wah. Arep apa kowe wong tuwek kaya ngono? Arep merjaya pati sliramu wis oleh mbar. Wah, aja ngimpi kowe. Aja nggalpo kowe. Ayo cekelen. Wah. Kepriye Pak Mlayu? Waduh ora sanggup nang. Jebule wonge kok gedhe dhuwur kaya kae. Mamula kok. Ya kok ora takon mau dhisik ya. Takono tah wonge dhuwur Pak kaya kuwi ra. Jebule wonge gedhe dhuwur rongga-rongga. Untune sewadung-wadung Kowe kok ora andar wit mau aku yen kaya mau aku ora sanggup nang. Ya kaya kuwi Pak, kok kaya wong mlaku to nyabrang kowe nang tengah-tengah. Jadi ya mundur ya teles, maju ya klepeh kaya kuwi ra. Lah terus brenang pisan maning. Kowe sing enom malah sungkan nyambut gawe sing tuwa didorong-dorong. Lah nyong ya minggu besok ora kaya kuwi. Pisan maning Pak. Iya pisan maning. Solembar mati Solembar. Sabda Palon. Aku teko mrene maneh. Urung pati-pati aku merjaya pati marang sliramu Solembar, aku ora bakal bali ya. Lancang kowe ngimpi kintel gayuh lintang kowe.
Kaya siramu bisa mateni aku koyong jagat ambruk tenan wis sabda palon. Kowe aja sumbar senajan ta wonge cilik tapi bisa merjaya pati wong kang gedhe dhuwur kaya ngono. Tak untal sliramu kecapo kang semanten. Ya sabda palon. Badhe tak untal ning semanten. Kengetan mangkir ye. Aku ape diuntal. Janus apa Pak? Nggih mrene. Menang apa kalah kok ngundangi wong kae. Opel apa Pak? Jowono larahan. Larahan apa? Wong ora teles kebes kaya kebanjiran. Senek-senek wo. Senek nono. Anane godhong kuwi teles kebes. Wis teles ku angger mengko malem-malem dicus kepenak. Wis niki larahan. Nah. Ape gopo ape musuh apa Pak? Ape turu. Turu raemu. Ana wong tuwa kok ape nyambet gawe kok turu. Aku ape duntal. Aduh, ape duntal karo Solembar. Iya. Aduh cilaka Pak, utange sing akeh kredite pirang-pirang aja mati Pak temenan. Sabda palon hayo aku pingin mangan wong kaya kowe. Kocapo sabda palon. Kak untal raja Solembar. Aduh. Bapak duntal karo kowe Mbar. Iya, mbok kan kowe pingin usul tak untal. Aduh. Kok semprobot temenan ini arane iki butuh jengkel yo. Ora kaniken. Mas. Napa kok metu? Korekane keri. Riko kok mbok sangu sisa napa nggo rokok sangu korekan. Nggo larahan sangu tegesan ya ora. Kok jedal-jedil kaya urung-urung. Jokono korekanan. Nah, korekan Pak. Onene korekan jentol. Aku suka sing korekan jentol. Waduh lah wong cangkep wong nggo liwat metu manjing metu. Ngantikane ndil-ndil gerang aku temenan gerang. Kocap Raja Solembar ngontal marang sabda palon ingkang mangka semanten beto sipating larahan. Larahan kabledhug Murip sak lebeting gua garbane Solembar. Obor sawah antoso. Kaya kene atuh rusak aku cangme dicengkalak nganggo apa? Nganggo slumbat. Dadi raine kaya abang ireng Pak. Iya nang, mergo cangmu tak cengkalak nganggo slumbat ora biter mingkem. Mangap blak kaya kae. Mulane si prajurit Majapahit kok gembrubul ya padha metu ya. Olah telake kok mboten men yo. Diarane ndil-ndil kangkung kaya Jawa. Bisa nglelit mengisor kaya kae. Hi. Jadi kok ora kecantol lapane untune, Pak? Ora aku.
aku selamat aku nang. Dadi namung ilrit rejesan yang ya ilrit metu kabeh. Saiki bleduk. Dibleduk, Pak. Aku tak mancing kok, Pak. Apa kowe pinter manjing kunang jero keder? Ayo cacak kok. Jero-jeroane kaya ngopo padha apa ora ya, no? Arek wong siji karo sijine padha apa ora? Iya. Lagi kelebon siji kok rada abang ya. Ora pucat. Ya anger nyong mlebu ini yo mereh-mereh. Kocap kang semanten kabledhuk. Sernoh padha layu. Lebur tanpa dadi solembar. Nata